sing iki ro adik ra tau demek dadi liyan. Oh. Dia men demek munyok wae ya iku. Kucing apa to kuwi kucing Jawa biasa to. Ales kok didamone. Oh, dilis. Mana cilik apa? Oh, digedhi ya. Ayo. Pakane apa? Ya, pokok pakane biasa. Saiki ora tau pakane golek pangan dhewe. Ah terus. Ayo golek pangan nggon sapa-sapa kuwi nubruki kucing, nubruki warna-warna. Esian.